Nasib cah lanang kok nyapu terus bendino. Kayak Mbak Tena yun nyelintruh. Nasib es. Baiki kayak ndang-ndang sunat engko dikongkon terus berat. Kayak bendino ritek kok nyapu. Beh, tapi lek sunat apa lara apa ora ya? Bingung aku. Beh. Oh iya iki engko genduran. Oleh apem dong asik. Teliti moco bintang itunya guys kok isiane ini piye to gitu kayak apa ora aku jenggo Nang nih, nengkong nih. Udah banyak? Hah? Buat banyak. Kok tuman teko kene kok mending badok. Kursimu gabut teman. Gabut itu yang kita suruh. Kerupuk lo salangan. Lah, kowe topo. Lah ngene iki wong ning warung pinarak medine mbok ngalih. Ngene iki kowe mari hancur. Iya. Lek ku mampir rene mang karo ngetene udang. Nggone ji. Iya. Bar maghrib. Kesaya panggah megeng kan? Iya, kese ya perkara apem lho, Mek. Jono ya lah apa? Kesaya disugi. Ya muga-muga. Oh alah jam piro iki lonjo bakul sembako kayak kok ya rata teko-teko to rata teko-teko piye lah kaya apa jangan nganti gosong lek ngenteni ya ini lagi ada nih urung Bingko sanu ciprut rene. Cek lek kuatang semene bene. Ben nganti sego sekat iku. Iya. Ki apemku iki kok apa bakale? Apa glepong? Apa tuku tepung iki? Lek. Kok iso bablas retuk bener. Arep tuku apa? Lho apa lek wektu? Reno akeh nek tambil. Iki Kok awan men to lek ngenteni sampe. alah ngono bedake ning apa iki mengke. Iki kabeh yo. Ya wis ana. Totale piro iki? 12.000. Larang men to lek tuwa. Pae 2.000 to, Bro. Lah kok larang men 2000. Lah ya 2.000 lho. Nih. Ora lho, Bro. Lah kowe ngapa nyeluk samani ke?
Lah kambil lho iki lek aku gede-gede. Lah ya ora ngerti to, Le. Memang wis tak omongi. Ya tak kira padha ae koyo kuwi. Ora iki lho gede dolan kok kambil cilik-cilik. Apa iki lho gede-gede kabeh kambilku lho. Tas mundo ya lek iki, Lek. Ya ora lah kukulaan. Pira iki sih tok? Iki sih kok 7.000. Oh, mesti larang kok lek iki. Alah. Iki pira nih Kok iki? utang kok. Lho kuwi 5.000, Lek. Lah cilik sakmono lho iki gede-gede. Lho cilik ana loro 5.000 loro to? Lah iya lho kok 5.000 mulane lho. bahasamu. Kuwi ae lek 5.000 loro. Ora gelem iki tenan. Mah larang kok. Utang kok ndak aku. Tak gosek ya nih. Uangnya mana? Utang. Ayo ki piye ki? Iya. Mangko dituwi undangan cipruk. Kok kayak lali. Itu wong wedok lho, mosok undang-undang. Wah iya. Terne ae. Ngomong kelingan. Ambil loro koyo apa to? Neng. Neng. Oi, sapa kuwi? Aku Ciprut. Nyapa, Prut? Anu, Neng, arep nyilih cetakan ge apa mi lho? Kok ngendi wae mang? Lah iki tas belanja. Hei, ngabang nang ndi lho iso belanja dhewe iki? Yo ning omah to arep gawe apa mi lho mulakno kon nyilih cetakan. Ngapa aku dhewe gawe kok? Lah piye to, Neng? Nyilih lho, Neng. Nyilih yo nggawa bahan lek rene. Kok eram kowe iki karo tanggane kok. Wis to Neng nyilih Neng, mek sedilut. Hehehe, apa lho iki? Bisa berusak busuk iki. Buka neng omah. Ya hampir sana neng alas. Rendeng loro ora kaya bukan nandang nguyo mangan radoya. Nyap lo kayak begini. Oleh titipan aku kayak. Ini siapa nih? Gue nih ciprut. Kok saya enak undangan? Kayak kaya wong tipis. Ting. Oh, salah. Rinting no kayak aku kayak. Tok tuman dah yire dia mesti rokok kon beli teh. Gue gak sing gratis. Ini mah boleh cepet tenang ya. Iya, nih ciprut. Apa arung gaya apa? Oh, alamak kena kok tenang kayak bocah hobi lagi. Apa mungkin mati lepuh-lepuh lo kayaknya. Kesing Kesetengan lagi kayak siakuan lagi. Apa ngerti kan. ya, yo kasih pesan lagi. Iki ngomongnya. Enam, cek. Yang lo kok. Yo mesti lagi udah ciprut. Aku satu kelangan aku gini ciprut atau apa nih? Hari gue kena disorke lagi apa bocah. Lah iya. Pan, anu pinter ngeslah. Kok woco ae. Lah aku saking demenku toh. Wis kayak linting. Oke. Apem. Boleh kan oke. Oke. Es kesuwen iki ya. Wis kayak sak utuh iki. Terima kasih. Yo ngono, kok njupuk kowe saukir ora duk setekam ngono.
Bocah kaya ora diduga iki jenenge Gundul. Njaluk rokok setegem. Arep iki piye to piye kira-kira bakal duit. Nilai apa lho iki Lah nyile diomongin? cetakan lho aku ki. Endi kalau anak dhewe? Allah gosong prut. Oh, iki jadarai. Masalah. Sing ngendi ning? Cetakane ning. Mbah ora duwe aku. Saiki ki kenapa ora to ning? Kena. Iya kena. Ora apa-apa, sakmono sak piring wing to. Aku ora guyu karo liya. Ora. Apa saiki ki ning? Lah iki. Aja lek kuwi iki nggo penggorengan lek kuwi iki. Ora lek aku ya sakmene lho. Uduk. Lho kok ngengkel aku wis ahli ngene iki. Kowe iki nyileh apa ngengkel to karo sing duwe kok. Lah wong iki lho aku ndelok ning YouTube dek iki. Kowe engko lek kleru titenono aja balik rene neh. Ora wis iki. Karepmu diomong sing duwe kok ngengkel. Kuwi iki lho duduk ngene. Titenono lek kleru lak rene. Brut. Senene iki kok. Ning, kari. Tak gawa ya. Ndakku. Lah, belanjaanku iki, Bang. Kuwi ndakku. Lha tamu, gila. Gak usah. Ya wis to, wong padha-padha bunder lho. Ya ora padha, Mas. Kamu. Omok gawe. Aku kok ana lho ya. Mah, Nggih masang. Saoran-oran oleh dagangan. Kayak sing di omah mang nyandi. Tange-tange ngrewang. Wong kuno nggih kopi ya. Iyalah. Jaduk nombiyen mantap mang nembok. Saoran-oran pangkat kuwi TEO. Jane cita-citaku ki ya dhuwur. Oh, jan sepet tenanane kowe iki. oleh kabeh bahan-bahane sak alat-alate iki. Kayak ngene sik. Sumuk loh. Ini mesti loh. Lek ra dipaksa ora kira oleh. Wis gosong koyo ngene kok yo deman-eman. Tapi iki engko piye lek gawe? Apa ngene dituang-tuang ngene iki ngene? Apa ngene? Bingung aku jan ngrasakne. Pengen jadi tentara tapi teke yo sak meter kotor men gak klebu gue kambil ini bakul murah Cah gendeng kene arep goreng ndok kok malah telepon digawe piye jane. Prut, Prut. Teflonku mandi. Lah aku arep goreng ndok kok iso nyapa lho tak nggih apa iki jane. Prut kuwi iki teflon, Prut. Lek mau omong sing sitoke kae mau lho. Lek tinggi apem. Alah, Lah ndokku kae piye? nggawe wajan to. Lah ora duwe ya mek kuwi. Iki dhewe apem nih. Iki teflon. Ya omongi kok ngeyel. Takone makmu ora percaya diomong. Lah apem lho bentuke yo ngene iki. Ya Allah, Prut. Iki ki teflon, Prut. Cetakan apem. Lah iki kok pirang kilo lek semene gedene. Ya sak dadine to. Walah, Prut, ngomongnya aku kan bawa lho piye to? Tak gawe. Selak bosan kae kok aku banyak. Lah kok ngomong ibuku kok. Lu karep to?
Memet. Udah kambil apa ora? Super iki. Masuk. Wuih. Weh, kowe nendol. Kene. Kene ndi bojo Met? Alah, mbuh menggone bule won. Kambil ganti. super iki. Kambil ganti kaya gue gitu. Kambil Pak Pelang. Kayak meran. Iya lek karepku yo larang. Larang ritek Mboyojo karo bedingkrang ning montor. Jagungan kok ora apa-apa kendol kowe. Lah oke, kata esuk. Gonmu yo sik wis usum apa man to urung? Kenduran. Oh, alah ndi norak ya. Gone cepet ora undangan kowe. Oleh. Jane yo akeh barengane, Met. Tapi aku boleh ngene ciprut. Lah nyapa kok pilih naik ciprut? Apa, Met? Jemput ini. Nyatu iya. Kesapa menciput itu jeneng aku. Ai, petingan. Sajane kate gede. Ini bening lho kesek koyo padha to, Dok.